Ya Allah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. salam. Apa Yuri? Yutun, jaluk tulung aku Yutun. Sile dhuwit 100 saya. Ya Allah, lagi apa? Ya penting. PR cah saiki ki angele Ya aku ayo ra tulung iso. dhuwit sile dhuwit aku 100 saya yo. Iki enak iki aku mau beradol. Kita iki entuk duit 100 anu. Wis suwi-suwi lho yu. Ya ora Yo yo pokoke. somben insyaallah ya tak Yo ya oh yo. suwi-suwi soalnya yo aku enek arep butuh iki yo. Heeh. Suwi yo yu. Ora, Iso. Arep nyeluk iki sapa kae? sun ya Yutun. Kowe iki piye to, Tun? Tun. Apa toh? Lah duwe iki arep tak nggih tuku terus lah malah mbok silih-silihne Lah kok sedilut ta lho. sedih lho sesuk lho desar tak jebok. Aku wis ngomong karo wonge Oh, asli janji. Yuri iki lho wis omben dibalekne. Wis ben golek liyane ae. Tulung lho Dede. Ora iso, Mbak. Ora iso wis golek liyane. Sombene Ora tak iso, ora iso. balekne. Ora iso. Wis butuh sedilut ta Ora ora. iso. Ora aja. Ojo mbok silih-silihne wong lho, Tun. Duit iki. Golek angel-angel wis. Oh, yo. Wis anu ora iso. Wis yo tak golek liyane akno. Oh, Iya, wis amin, golek Yu. liyane. Ya. Oh, aku di sini sedilut ora oleh lho. Dilutok duit wong plekil Tun. Mbok sila wong sil wi, rasa sila-sili. Ya sing gawe sing primpen Tun. Wis sing gawe Tun, sing gawe. Wis Oh, ah. wong kok duit silih-silihne wong.